Mbak, Eh, ngapa kowe iki? ngarit. Hah? Ngarit, Cuk. Godhong apa iki? Kolonjono. Nggone sapa? Mas Tomo. Lah kok tak gopeki nggone Ya. Mas Tomo. Lah dikon kok Piye lah kon? nang ngarit, Mbah, ngono. Tenan ora? Yo tenan, tik selep kok blek colongan. Tak omongke Pak Detomo nek iki. Kondo. Pak Detomo. Niki Ngarit ngono. kolonjonone dicolong Sukiyam. Ora nyolong, Geng, ya-yane kok nyolong. Lah, Nek nyolong ki nek bengi. Goblok-goblok. duh sing ngene Pak Detomo karo Mbak N iki. Dikon Piye rek kon? mangarit, Mbah, ngono. Oh, kok aku ora ngerti. Lah kok wujudmu tamu gendhe kartok kok. Ngerti pengalaman. Iki tak pakake apa? Cangkemmu. Ora pengas-pengas. Ngalah, Pakake sapa? cangkemmu. Cangkeme Rudi kuwi lho. Iki ngarit. Nggawa apa kowe, Mbak? Nggawa apa? Ning Cekek kok kaya wong tipis. pecekek. Iya. Ini kan eneng ula, Mbak. Lah nek ula ki seneng karo aku kok. Ula apa? Ula doan, ula dumung. Wah, aku seneng. Nek cokot Nyokot ki ya merenah dhewe ora gur sak nggon-nggone le nyokot. pernah. Iya. Ora gur sak nggon-nggone. Heeh. Wah, Ula dumung. Ngene iki geneng ula ora, Mbak? Ngene kok ngene iki, guys. Geneng ula ora ngene. yo. Mbok, Gemak ngono gesok ana ya. eneng. Garangan? Garangan yo eneng. Rudi kok ora ngewangi, Mbak, ngono. Rudi, Heeh. dadi wis arep tak pakake ku cangkeme Rudi kok. Ku malah dan mangan kon nyerani. Guys. Ngarit kolonjono nggone Pak D. Tomo, Pak Tomo. Ini Om Tomo. Ini Om Tomo. Wah, wite sengon Om Tomo ki ya masuk kuwi. Tolong yo dia. Guys. Wite sengon kuwi semono. Ini lho. Etan wae. Etan wae. Lah kok dadak tok ngono kene, Mbok. Lah nek tuwa ya ora tegas to cangkemmu. Iki kaya Nek ra tedas ya digodhog sikno. krikil kaya kawat kok. Pecek mundi? Lan lho. Apa pecek-keke. Prangas prangas. Numpak pecek ngarit. Lah sak kowe tak goleki mubeng-mubeng ra eneng jenenge. Lah aku ora kaya kowe kok, Dik. Ya kowe kencan ya, Mbok. Kencan. Nek mau ngarit nang kene iki. Wong micut. Terus apa? Micut. Nek semaur sih Mbok kira nggo anu lho, guys, duwe ae. Semaure. Langgarang ora risik engko. Nah, aman. Alhamdulillah. Tahu. Ya ini kok wis sapa kebon ya teman-teman. Lah wong desa Adoh ratu cedak. watu Hmm. ora rekoso rene ngupo teko. Jam piro jare? Padha biasa nih. Nganggo jam 5 tengah jam 6. Iki anu engko diadahke pecekek. Waras. Diadahke kene pecekek wis nggo irut. Pecekek iki nek tok ngusungi ngene ya lecet no, Mbok. Lah kabeh do dilecete menungso sadina berang. Dileceti sapa? Aku sadina. Ora urus e. Apane? Kuwi lho dirusak kok ngono kuwi. Apa? Sadina, Iki kok pecekek. Sing gawe rusak kono asu sadina kae. nek dijileki aja itu.
Kok nembung piye? Lah piye? Teko diangkat kok. Lah kuncine iki aja digok keno. Lah kono ki dikunci dobel ya, Di. Oh. Dienggo ngamrai iki sak waya-waya lunga Gel- rasah. Ya gelem-gelem servis ora? Ra, Ngisi-ngisi bensin? ora. Ya Allah, Jan momo. diancuk. Tadi mau ki jan diancuk kok. Eh? Tadi mau ki jan dancuk. Kan asu. Arep nganggo kepenak moh ragat. Lah iya. Jane aku ki wonge sabar, Di. Sabar kok miso-miso. Apa ya piye? Yo, dipisuwe tuman, jomene ra dipisuwe. Ngeng ngono ya, anggere sadimo ngono ki wis wah PC ki rusak neh ngono. Wis, Remuk yem. keder-keder servis kene. Apane? Wis cek. Wis aku arep mulih ngono, Mbok. Aku arep mulih.